Salam pamuji rahayu. Sabda winedar dinten menika Senin tanggal 1 Desember 2020 kapendet saking kitab Jabur 121 ayat 8 kanthi jejer pitulungan kita saking Gusti kaserat dening Pendeta Yusuf Sugiono. Jabur 121 ayat 8 ingkang mekaten. Pitulungan kita iku ana ing asmaning Sang Hyuwah kang nitahake langit lan bumi. Amin. Para kadang, Filipus Suryanto nem-neman umur 13 tahun asring nderek pangibadah ingkang ginakaken basa Jawi sareng kalian bapa lan ibunipun sinaosa piyambakipun kirang mangertos basa Jawi. Nalika bibar pangibadah, Filipus Suryanto tangklet dhateng ibunipun. Bu, keng menapa ing wiwitaning ibadah pendeta mesti ngendika pitulungan kita menika pinakanipun saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Ibunipun lajeng paring katerangan yen sak ngertine ibu iku kang diarani votum. Votum yaiku tembung kang ngelingake marang kabeh umat yen uripe tansah kapitulungan lan rinimat dening Gusti. Mireng katerangan menika, Filipus Suryanto lajeng mantuk-mantuk pratandha sampun mangertos. Menawi kita gatosaken tata pangabekti mliginipun ing Gereja Kristen Jawi mesti badhe kawitan kanthi votum. Perkawis menika ngajak lan ngemutaken dhateng marganing pasamuan ingkang nderek pangibadah. Bilih Gusti Allah kita menika kagungan purbawasesa, kagungan panguwasa ing bumi lan ing swarga. Sedaya titah rinimat kanthi prayogi. Dadosa ingkang nembe wonten ing margi, nembe makarya menapa dene nembe wonten ing salebeting kapihatosan. Saha ing satengahing ngadepi ruwet rentenging gesang. Kita sami kaajak kangge ngakeni panguwaosipun Gusti. Juru Mazmur ngemutaken dhateng kita lumantar waosan dinten menika bilih pakaranipun Gusti tansah kababar wonten ing gesangipun sedaya umatipun ingkang dipun tresnani. Gesang rinimat dening Gusti boten ateges uwal saking perkawis utawi pepalang. Menawi kita nembe ngraosaken panandang utawi ruwet rentenging gesang, Gusti Allah boten nilaraken kita. Jer kita pitados bilih lumantar sedaya perkawis ingkang kita adepi. Gusti Allah kagungan rancangan ingkang endah tumraping gesang kita. Amin.